kaping sampun dikenakani. Nggih. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan yo. Iya. Niki mboko setunggal dipun pinangkani Nggih, Mas. mboko setunggal. Niki turene Bapak Lurah ajeng Kabareng pinara nggih. wonten Kabareng pepanggihan. pinara. Mbok pilih monggo Bapak Lurah. Nggih, minggah Pak Lurah. Nggih dipun sepoti iki Nggih, monggo. dipun Cak. sepoti. Tutuk. Iki aku kon munggah kon ngopo lek gareng. Ha, menika ha. Ha. Ayo, saiki arep. Mboten, Pak Haryadi menika alhamdulillah saged kula saged suwan mriki menika nderek bingah kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing mriki, Bapak. Amin manen pun. Nggih. Kali Mbak Tati aku kon munggah kon apa Mbak Yes, Tati? ngono. Pripun, Mas? Jenengan wau torene ajeng minggah panggung kalih kula. Kok mung munggah panggung tok? Nah, pripun? Ora ono ali-aliane. Lah karepe ajeng pripun, Pak? Biasanipun, Piye, Mbak Elisa? nek lurah-lurah niku lho biasanipun nggih Pak nggih. Menika nek menawi minggah pepanggungan menika wonten naminipun dedana menika wonten 3. Ingkang kaping setunggal menika dana pangandikan Pak. Mbok menawi kangge warganipun menika panjenengan saged dana pangandikan. Ingkang kaping kalih menika dana swanten Pak biasanipun nggih. Mbok menawi saged nyumbang lagu napa nyanyi menika memeriahkan acara supados regeng swasantenipun. Ingkang kaping 3 Dono Apa, Reng? Donarto, Pak. Nyawer Pak. Ingkang kaping 3 menika Iki napa lek gareng? Dono ingkang kaping 3 menika proposal, Pak. Dadi Proposalipun menawi pengajuan menika diterima nggih alhamdulillah. Dene mboten nggih menika mboten mesake kanca-kanca napa panjenengan niki. Ngalah. sing dimesake sinten? Dalam Sing bertiga apa kabeh? niki nggih Kabeh Pak, kabeh. miturut nganu nggih Sedaya. nggih nganu Piye nggih, Mas Pak, Gading? Mboten Pak. jenengan ikhlasnya kalih sinten nganten mawon. Kan oke ikhlas kabeh. Lah nggih kabeh nggih siji loro, lho. telu, 8 Pak, 8. 8. Wolu lah niki Wolu nyata mi 800. Lah, Kok gareng kelalet ya. Songo. Songo Berarti kan sadalange ade. Pak. Oh dalange sampun. Oh sampun. Pun kathah. Nggih Pak Mas Gading. Niki kok suwi banget to Menawi Pak. ajeng dipun tambahi. Kok ketok iki ngene terus ora Ayo didudut-dudut. tolong kan Mbak Titin. Mbak Tatin ki. Didomono Mbak Titin. Nek maksudnya kula dudutke nek angel ngenten. Pak. kuwi iki ora kak perkara ngopo-ngopo. Gatel Lho nggih niku Pak nggih. warga kula katasan Niki luar biasa. Sampun di papan Nggih, nggih, nonton Mas Gading. Nggih, leres saestu menika jan Nggih. mengingatkan dulu pada zaman Kisino Nugroho Ya, nggih, Pak almarhum. Isono Nggih. Nggih. Penontonnya nggih luar biasa Saya ngeten kali iki. Pak almarhum Pak Seno Nugroho. Nggih. Dek ten acara ten pundi niku? Pundi Pak? Pundi, Pak? Ten tetakan apa napa nggih? Kula kesuwene. Sing tetakne Mas Ah, Gading. niku nggih. bali. Aku lagi sowan mriko. Oh, saya menika pun mari niki. Wae mun mari. Pun sampun Pak, pun Wis Pun demes, pun demes. pun ojo demes. di kan lho Mbak Tatin. Pripun? Ora diladai. Lah napa? Ya diajari ora diladai. Lah niku kurang ajar nek kalih kula ya. Wah, Padha nggih. wae. Nggih. Mas Gading ming Nggih, jenengan milih sing pundi niki wae, Pak? nggih. Siji loro telu. Kok iya bahas Arep tak pilih kabeh. Yo suwanten yo suwanten nyumbang lagu kula pasrahke Mbak Tatin apa Mbak Elisa. Beres Elisa. diburuhke mawon kula Pak kula siap. pengen lagu Lali Janjine. Oh nggih nggih. Lali janji. Pres. Lah niku lak sing niku lak swanten nggih Pak nggih. Nggih. Lah sing kaping kalih menika atur dana pangandikan niku nggih sampun nggih. Nggih. Niki mangin sing proposal titipke kula mawon Pak. Langsung Ampun Pak, ampun. langsung tunai. Ampun. Langsung Menawi tunai. proposal mungkin dititipi kula riyin. Nah, ngaten. Terus Nggih, kalau- monggo. Lali Kula janjine, Mbak Pak. Elisa nuwun Lali Janjine. Lali janjine nggih. Nggih. Siap.
Kagem bawa mboten, Pak? Kula kinten kagem sedaya warga. Sedaya warga. Warga Keranggan. Kagem bawa mboten? Ingkang kula tresnani. Kagem bawa. Dawane sing Mas Gareng. Kagem bawa mboten, Pak? Saya tak tidin. Wes mboten mawon nggih, nggih. Iki atur Kula atur kae. pangandikan. Kula dite blurah nika. Ah, Bu Lurah. Alah ngapunten kula dumuk-dumuk nggih, Bu Lurah. Niki mboten apa kula tes Blurah karo. iki pun kebal. Oh, pun kebrak. Pun wis. Dadi didumuk enten mboten Yes, apa-apa. mboten Ngeten iki napa, mboten mboten apa-apa. napa. Alah, mboten apa-apa. Napa. Nggih. Malah bola-bali. Lho kok pun disalahke? Nganu, Pak? Pak Lurah niki badhe nenggani wonten mriki napa pripun, Pak? Wah, Lah aduh wis tepuk tangan niki Pak Lurah niki luar biasa. Corah. Cul rawel brol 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 ngono Pak carane. Haryadi Sing- menika. Sing nembung kene kok sing entuk mah kono dhisik iki. Ya ngene urut-urut ngene urut. Pak Haryadi. Lho, wah meneh. Asem dhewe. Oh, dibetake laris. Ya. Wah, matur suwun, Pak. Pak, paring-paring, Pak. Matur suwun Pak. Ya ampun Pak. Pak. Kon bobok tukang tulis laris. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Matur nggih. suwun. Pak Haryadi. Berkah barokah nggih, Pak. Berkah Pak. Mugi-mugi. Ora tambah kebak. Mugi-mugi tutuk Berkah, anggenipun Pak. momong masyarakat, Pak. Disangka paket tahun 2024 ten Karaan nggih. Oh, nggih. 2026 matur siap. Nggih, Pak. Matur Pun suwun nggih, Pak. sejati nggih. menika Pak. Nggih, sembah nuwun. Rasi dong gemik. Ngene ae Nuwun, Pak. seneng Luar rasane. biasa. Tangan, wah. Ya ampun. Cul rawel nek Pak Lurah nika. Culo rawel Mas Gading. Nggih. Wes ngene iki lho lurah brol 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 brol. Ora ning masalahe sing ngrebabke ora ngopo-ngopo kok entuk ya. Aku ya bingung. Iki mbok Sing jane sak mene mbane lho, Oh, oh. kok jujuk kene. Nah, Apa pamor? soalnya Iki mergone nggawa kodam. Oh. Kodame cecak dadi ora soalnya iki kaya kotak amal dadi pengen ngleboni. Nah. Piati nggih. Nggih, lali janjine nggih. Nggih, lali Spesial janji. untuk Ya, semua Pak warga. Lurah berkah barokah nggih Bapak nggih. Kerandan. Iki mau nganggo bawa ora dijawab e. Ngagem bawa napa mboten, Pak? Ya komplit Eh, ya ngono. komplit. Sak mene dinai kabeh kok ora Oh. dikompliti. Oh langsung wae ya. Langsung. Jong. Oh, bisa ya ini. Pak bawa mboten, Pak. Bawa sih. Wau iki Oh. Ra bawa cowok ngono. Coba Tapi urusi ora mau. urusi do kok engko nek timbilen lho. Dicupuk. iki mau mending ngagem bawa mboten, Pak? Menika ngagem sedaya warga masyarakat mriki menika. Ngagem bawa mboten, Pak. Iki ngagem sedaya warga masyarakat. Ngagem bawa. Iki bener. Warga Dadi masyarakat. ra digagas. Sing penting lah Bapak Haryadi Pak Lurah menika lah Sampun peparing. parek pun sewune bungahke warga masyarakat. Sapa iki sing bawa sik ayo. Ayo. Dina Minggu kang tak anti menika bawa padamilanipun Bapa Ki Geter Pramuji Widodo. Nggih. Tak urutke gandeng do entuk 100 saka kene Bu Prastiwi ya. Ya. Iki ngesahke. Nggih. Monggo Bu. Kok njo jabrut iki lho entuk 100 kok jabrut aku gumun aku Bu Prasi. Lah kowe iki ra ngekeki malah akon. Lho kula niku kan anu istilahnya apa kepanjangan tangan ngaten lho Sulih salira. Sulih salira buroe Pak Lurah kula niku. Nggih. Ya. Kok le meni? Iya, ngene. Ikhlas ora? Ora Sak larek wae lho Bu. tekan di Tekan kerandon. Kan godean. Atas. mrene kowe Godean. Apa, Bu? mrene Mboten. apa? Mbak Tatin kayak mau Sungkem kalian Bunda Ratu Alah. Prastiwi. ora mempan kaya ngono kuwi, Mbak. Lek sing mempane Eh piye? diceluk leluhure iki. Oh, diceluke leluhur. Sing makon sapa aku gang aku dipenggal tenan kok. Ayo. Ya wedi. Tinamune ngaya Sampun. cantik Alah, ya ampun alah. cantik ya Yes. ampun. Ya Piye piye ampun. piye gareng? Lek kemayu. Ora ngopo-ngopo. Naksir apa kowe? Kok moro rene? Kok gek hasrat. Wih, Ora apa-apa jare tuwa ora apa-apa sepenting Nggih. umur mau lho adalah- umur hanyalah angka mau lho. Umur tidak menjadi masalah. Nah, Wos. ning yo gelem, Mas.
Hah? Ning yo gelem. Gelem aku. Waduh. Ngombe siu sike. Aku gelem ning anggar aku mendem sike. Heeh. Ora ya ora. Ora. Karo Ibu Prastiwi menika dados ibu. Heeh. Yo ibu kudu ngemiki. Ah kuwi. Wah, nek bar dimi terus ngene awak. Lah ngapa? Kedaluwarsa. Kedaluwarsa. Kok mendem. Bu Wahyu. Bu Wahyu. Wah, iki idolaku iki. Jebul mung lali janjine. Yeah. Sip Bu Wahyu. Jalenna. Jalenna. Ngarang. Ayo angger nyindeni Bu Wahyu. Ya, Nggih. pinggire Jejernya. Bu Neti. Bu Neti Bu Neti. spesialis. Perias manten. Ah. Karo wingi anu ya perusahaan percetakan. Apa kuwi? Percetakan apa? Apa, Mbak? Percetakan apa? Bataku. Oh. Bataku ki nggo omah. Heeh. Ayo percetakan Percetakan. bataku, perias, Terus apa nih? sinden. Terus apa meneh? Heeh. Wis. Ayo, Bu. Anane pijarasa moyo. Sampun. Nggih. Nah, kok meng sedilit? Di sak larek ya, sakmono kok. Sak lare ndak aman kan. Oh. Ayo. Bu Geser. Ayu. Yo. Ayo, Nah, Bu Ayu. iki. Oh, double. Ae. Kok penonton double iki? Double kudu double. Oh, soalnya lanangnya Sing lanang ya oleh. Oh, iya penonton ki ya ngitung. Yo, ada. Oh, pertanggung jawaban kok oleh det 100 kudu melu nembang nek ra Ah, joget. kudu melu joget. Kon joget. Iki kowe joget bagong tadi. Tanggung jawab lho. Nah, Wis nampa kok. Bar nampa kok lunga. Engko kon joget cara bagong. pinter golek alasan. Ayo kerja. Ya Ayo. bojone Ambon. ngandar-andar angen dukur. Heeh. Apike, apike ning kok. Apike. Kaya kowe mangan-mangan. Neng apik lho. Apik lho iki mau. Ape mah kaya nganu iwak ngene. Apik lho. Kaya koi nggon kolamku kae. Ngandar-andar angen dukur. Oh kuwi. Apik to. Ini berdua komplit. Medeni dipliriki. Ya. Aku wis ora percaya. Cek aku ben dono ben ketok di syuting. Alah penyanyi dak ngono ki ngawat ta. Penyanyi Sariawan kita iki Dana. Ngecek. Ya Oh, ngecek ngecek. muni apa ora ngono lho. Oh iya. Lah kono ngeceke beda. Dijamu Nggih, kene. ngecekmu piye, Mas? Testing, aku ngecek ku. Heeh. Testing bar terus melenting ngono ya. Olah kowe kaya ngerti-ngerti ya. Enggak ya. Ayo. Ya sing kompak. Jiro lu. Ayo. Dinteni cek. Aming ciro lu kok, Ming. Ciro lu. Dinteni. Kene wis mempeng cek kok, Ming. Heeh. Wis lak ora sronto. Iso bareng rasa? Angel nek bareng biasane. Angel. Nyonyok angel nyonyok nek urung kompak. Terus ki. Iki ki ora fragmen ndul gundul. Wong ora fragmen kok ngoyak-oyak. Pun nggih. Ampun, linggo Iku urusane sing engko lho. sidan. Anggepe kirek aku. Heeh. Oh, sidon. Ya apa ora?
Lah apa? Wis. Nggih, sampun niki wau minangkani luar biasa meriah Pak niki wau. Meriah. Wis komplit. Niki wau nggih wonten pamundutan dari Pak Putra Dikari Gino Baladewa. Tadi minta lagu Tak Enteni. Nanti yang nyanyi Mbak Ika. Oh iya. Ini apa jenenge? Mengejokkan. Mengejokkan sinden-sinden. Sinden. Nggih no, ben roto. Mbak dari Mbak Oriza, Mbak Ika. Mbak Orisa hari. Mbak Orisa iki siji iki. Ya. Satu-satu sik no. Siji nek langsung loro ya. Mbak Tatin. Nggih, menika wonten pamundutan Mbak Oriza wonten. Nggih, menapa Mbak Tatin? Gubuk Asmara ada. Gubuk Asmara podang kuning. Terus napa Caping Bukasi Gunung ada. Bukasi tadi. Nah, Ya, caping gunung banget. kangen ning ati. Apa sih ki? Apa? Arepe Malik Slindro apa? Oh, Mbah Geter wis nyer. Piye? Medley ya. Medley podang kuning kalih podang. Gubuk Asmara. Tambahi sindene tambahi. Oh, tambahi Mbak Oki. Tambahi. Tambahi Mbak Ika. Mbak Ika aku tak enteni lho. Tambahi Mbak Ayu. Mbak Ayu. Tambahi Mbak Ayu. Ayo. Iya. Spesial. Oh, spesial anjlok saka kono kelirku obah kabeh. Apa ta? Ora. Ora nek karo aku kok sentimen banget iki ngopo? Wis, Sentimen wong wis piye? padha-padha. Kene iki meterman e. Ora bojoku ora kono. Apa ngono lho, Pakku ki tak elek banget napa Ora. Ora yo. Ora. Wih, wis dikeploki iki. Ngono kuwi. Ora. Kamu sudah langsing udah. Ngece nek ngece. Nek ngece lah aku ora sesuai ngece. kasunyatan. Ora lho, tekono Mbak Ayu wis medun pirang kilo. Pirang kilo, Mbak? Pirang kilo yuk? Saon. Alah kok kaya Mudun brabang. kok saon. Mudun iki paling ora 5 kilo. Mudun piro, Mbak? Saon ha ya. Lumayan medun. Nggih, minangkani pamundutan nggih menika. Nggih. Mbak Ayu kalian Mbak Orisa. Orisa. Podang kuning lanjut Gubuk Asmara. Ya. Neng gubuk sik ya yuk. Neng gubuk sik. Ya. Iya. Ya yo, ya yo. Yes, sampun dipun panangani. Sampun dipinangkani wau niki. Mas Gareng? Mas Gareng? Nun. Nah. Sing Kesehatan apa? semangat Mboten ya. semangat. Di betle. Apa jenenge iki? Apa? Metle. Heeh. Medle. Tesih enten apa mboten niku? Tasih wonten, Mas. Tasih. Lah pamundutan iki kalau napa Wo, enten? enten Mbak Ika ganteng. Kangen ning ati. Kangen ning ati. Karo tak enteni. Tak enteni. Mbak Ika Suhesti. Nggih, tak enteni Mbak Ika Suhesti. Wah. Karo Mbak Sempurna iki nek. Wis mure. Iya. Ojo ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan. Waro-waro ambe abang terus ngetimbang. Praliyane Mbok ojo ngece, mbok ojo ngece. Lamun ngece kawale tembe mburine.
Nah, Nggih, matur suwun. Mbak Ika Suhesti. Dalam Urung-urung kok matur suwun. Urung-urung kok matur suwun. Dijokke iki ya matur nuwun lho, Mas. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat. Nggih, sami berarti nek sehat. Waras. Sehat kok watuk-watuk. Watuk Berarti kurang sehat berarti. Yo sithik. Ngelembur terus ya karangan kok. Ngopo ngelembur ra selo? Allah. Sing diomongke iki apa? Sing diomongke iki apa? Pengen ngerti. Aku lak rumangsaku aku Apa? Masa urung tekan. Aku urung tekan, aku biasane Urung rabi yo? Apa? Iki acarane iki merti dusun, Mas. Oh, merti dusun. Acarane merti dusun. Ora kok mau aku krungu tumbas ki apa? Ora. Nek neng kene ora usah ngomong ki kaya ngono. Apa? Kae ndak melu-melu. Pupung isih enom, Mas. Loh, Loh. lah sing sok ngajak Mas Gereng ki aku. Loh, kae nganti tinggal kathok iya, Mas. Ning ora ninggal utang lho kowe. Ora. Ora. Mbak Ika Zesti menika pertama kita kepethuk ini. Apa? Lah iya biasane lah karo iki. Oh iya ya. Kenalan dulu. Kenalan. Wong kok ayune kaya ngene, Mas. Ah, nggih. Mwah, kasihan. Aku sing wani ngambung tangan sinen di seming aku tok, Mas. Heeh. Jenengan ra wani ta? Wani. Aku wani, Mas. Iki lambung tanganmu dhewe. Aku main tangane dhewe kok. Ayo nek ngambung tanganmu ya kena pasal aku baline aku. Nggih, wonten Lengi. dawuh menika. Nggih, wonten Apa Mas Gareng? apa wae? Tak enteni. Anteni. Pak Putra Dikari. Sayuto lho, sayuto lho. Sampun dipun transfer. Sayuto lho, sayuto lho. Tali asih menika setunggal yuta. Alhamdulillah. Masuk ke rekening Mbak Elisa. Nggih. Terima kasih Pak Putra Dikari. Sehat selalu, lancar rezekinya. Amin, amin. Semoga selalu bisa mendukung Mas Gading dan juga warga Laras. Amin. Pokok tetep solid ya, Mas. Ya, solid terus PKWL klasik. Nggih. Monggo. Langsung wae ya Pak Peter Langsung ya. mawon mboten apa-apa. Nggih. Mbak yo. Sip. Sampun Nggih. menika Mas Matur sembah Gading, Mas nuwun. Gareng sudah. Wah, iki Mbak Ika saka Gunung Kidul. Leres. Gunung Kidul. Lah iya Gunung Kidul. Sudah ya. Jangan lagi dulu, jangan dulu. Lah kose. Piye to? Nah entuk. Piye. Iki gandeng lakone ya rada dawa, ta iki dikasih satu lagu lagi tapi Kasih sing satu lagu. bareng-bareng ya. Sing bareng-bareng. Oh iya. Karo nganu bidadarine warga Laras. Iya sapa Mas Gading? Pojok dhewe. Semuanya naik aja ya Mbak Ayo, Rosa, wis Mbak muni. Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu. Semua tanpa terkecuali. Gres Yo, muni kabeh iki jumeneng. kabeh. Majeng sedoyo majeng. Kira ta iki? Sudah siap sanapto sedoyo. Anu Mas Gareng sik mimpin Mas Gareng. Siap, Greg. Nah, iki kudu wong Kudu acarane kompak. tak karo pitulasan, Mas. Lagi kudu kompak. Siap, Greg. Setengah lengan. Lonceng kanan, Greg. Setengah yuk, setengah. Setengah. Setengah yuk. Heeh. Tegak, Greg. Luruskan. Wah, ora lurus iki, wah jen. Ayo. Berhitung mulai. Tahu susur siji. Ora berhitung kuwi. Dok sunduk. Berhitung itu 1, 2, 3 ora. Tahu susur. Ngopo ngematke? Ha ngopo? Ngejak apa e? Dolan. Aku galak ya saiki. Heeh. Kel ngenju. Apa wi? Sikil tengen maju. Nah. Cang. Kemu. Kae
pojok dhewe kae nek diglundhongke ngono piye to? Ya aja. Wis, ya. Iki posisi piye sikile jek maju kok. Kilwo jukit. Kelwo tuti. Tuti piye? Kelwo sikil kiwa nututi dadi. Oh. Oh. Wis. Mbok Pasti lo pepet salon. Pepet salon ra apa-apa Ya kowe. disiapke. Hati lho kowe. Siap, Brak. Siap, Bro. Mundur satu langkah. Jalan. Mbokmu wo. Apa kuwi? Rambutmu dawa. Oh, mbot mureng. Apa kuwi? Rambutmu ireng. Dudu. Apa? Nggon aku ireng. Ayo. Ya. Wis rada semu abang sih. Yo, litmu ning. Apa kuwi? Kulitmu kuning. Oh. Tuh. Peket. Apa kuwi? pengen? Apik banget. Heeh. Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Oh. Ah iya. Apik sip. Tuh. Lagune Kayak apa to iki? Lewong. Lewong, Bu Prastiwi. Kan nang pojokan ora ketok lho kae. Mboten ketinggal wonten tengah mawon, Bu. Wonten Oke. tengah. Kene, Bu. Oke. Kudune ngarep. Sebagai Sebagai laundrynya. Leader. laundry. Laundry ngombah kowe kuwi. Jiligen. Lighter. Biak. Yo. cekelke. Monggo. Sik, hop. Lah iki rumangsane mek koyo arisan. Soalnya spesial Mbak Wahyu, bisa joget itu luar biasa. Kita menirokkan ya. Monggo, Bu Wahyu. Aku pendukungmu. Ayo Bu Wahyu. Semangat. Kok sang bidadari iki keri dhewe. Waduh, aku sang Kari bidadari, peto. Sang bidadari. Ayo. Wes, Arep joget lagi semua. Ono wong joget tok nyeruduk. Wong tuwa iki mainan. Apa? Hah? Wong tuwa iki mainan. Heeh, padahal aku ora gelem. Iya. Padune seneng kowe kok. Wong tuwa ge mainan padahal aku ora gelem yo, Mas. Ah nggih. Luar biasa mereka suwe kangen-kangenan dengan Ibu Sinden ya, saya suweran joget bareng luar biasa, masih kompak Masih dan kompak. semangat. Iya masih iya. Sempak apa? Semangat ro kompak. Oh iya. Sempak teles. Apa wi? Semangat kompak anti males. Biru. Apaan sih ini? Gue namput orang. Asem kan. Nggih, mereka sampun apa malih Mas? Sampun. Nggih sampun nggih mboten napa-napa, malih nggih mboten napa-napa. Kangen ning ati. Kangen ning Wah, ati. sing saya Mbak Ika iki lagune. Oh, arep nembang Oh, dhewe. Bu Kasih nembang sendiri. Ajeng nembang ya, Mbak. Siap jos-jos nih perwakilan dari PWKS ini. Nggih. Bu Kasih.
Bukasi. Nggih. Oh ya berarti bar ini terus mangke dirampungke ten goro-goro nggih Mas. Nggih, Mas. bar niki Satu lagu lagi ya. Nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, Bu. Wah, jan. Riyen kula nalika nimbali Kang Rama. Nggih. Kita Kang Rama ngendika, "Mas, aku nek ngaturi jenengan pira?" Sakarepe sampeyan, Bu. Aku ora ngarani. Ya soalnya aku ngaturi jenengan pira, rasa ngarani lho. Nggih, mboten ajeng ngarani. Langsung to the point ya. Dor. Ayo Bu, kangene Keri. Apa? Kangen ning ati kok Kangene hati. Kangen hati. Kangene Keri ya. Matur nuwun. Matur sembah nuwun, Si matur Bu. sembah nuwun Makasih ya Bu kasih. Luar biasa. Matur suwun nggih. sehat selalu. Soprano-soprene ya tetep isih iso nyanyi. Nggih. Nggih. Bu kasih matur suwun. Nggih. Menika nganu nggih sampun Mas Nggih, Gading sampun dipun lanjut niki menika. goro-goro nggih. Nggih, diteruske teng Mas Gading, goro-goro. sedaya lepat pangapunten nggih. Nggih, Mas, Kanca-kanca kula nggih sedaya lepat. warga laras sedaya lepat pangapunten. Mliginipun kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Krandon. Krandon mriki. Nggih. Mugi-mugi selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat ingkang sami mirsani. Amin. Rahayu Kang Samyo pinanggih Mas. Nggih. Sehat selalu. Nggih, ya. Nduk iki nduk. Piye, Mak? Iki gandeng lakone isih dawa, ya kepiye? Ya iki lek seneng-seneng dicukupke semene. Mengko diteruske ning gara-gara. Ngono ya, No? Iya, ngono ku ya apik. Heeh. Ayo gek neruske lakon sik, No. Iya, Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumuro saking jroning raja. Angka ingkang pala kaswa prabusananira lir surya wadalira saka ing calanidi arasa madangi jagat tuk mungup-mungupaning sabocah ing ukir marbabang sumerat krasara ting surya meka lan gunung
Durnaina panalinganira lumacaring ratri denenggak jangganira oh lole Dek Patih blek gaduh manyor-manyor Dek Patih Harya Sangkuni nggih pripun Kakang Durna oh kula pun sami budal sampun wis do budal sampun kawit wau pun ket wau lumarang wonten wana Krendayana nggih sampun ampun kuwatir Kurawa sedaya sampun sami budal nggih syukur yen ngaten syukur Dek Patih margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki ndadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin pun ta mang manut mawon Lesmana nika bocah sing manja sing sajeke uripke ora tau prihatin mula kudu diawat-awati yen ngono yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo pun ta awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih oh nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna ayo Dek Patih ayo Keprangguling mungsuh kabapak bawatnya bentar babakane ngaloko galadalah lagi wae mlebu ana ing alas Kendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar nungkak krama babamu kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti mung bakal mbebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene baliyo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarma yo
sing tok jaluk. Bos, canda tuh. Oh. Apa-apa. Jegal. Karo kowe. Waduh. Foto sirahmu. Jong ikat. Ayo. Joy doi. Ya. Wah, sang ugodo. Waduh, wih dalam putaran. Waduh. Waduh. Wah. Udo, ayo. Udo iki. Wah, dan ampun. Ngantem mo. Waduh. Krocok gaman. Tibane tumbak. Modar kowe.
tibano. Ulo. Ulo. Otian. Otian. Pecah kula man. Edan. Ngapa? Mung Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula semangaken man. Ya. Waduh pecah kula man. Edian. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem ngono. Nggih, mangsale Udawa. Udawa. Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing urung maju ya? Sapa ya? Tur Sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol niki, Man. Halo babu, halo babu. Lo. Reolan. Keropo maju perang. Mangsae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepira wani mboten. Kok muni nek awake cilik ora sepira. Nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang kan. Sinten boleh musuh? Ana Udawa. Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Enten sik wedok mboten, Man. Enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek kowe kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, Bu. Aduh, jenengan ngomong teng mriku to? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.